Pepe poso ibadah kil. Hei. Apa jadi? Apa mau poso turaturu iku? Masih poso turaturu tok adikku sing paling cilik 2 wulan yo wis iso. Iso poso turu. Yo iso poso kok lah nek poso turaturu tok. Ngali tak turu sih aku ngali. Adikku sing 2 wulan iku mesti poso magrib masih uga wulan Ramadan. Gak mungkin ta. Gak mungkin piye? Lah gurung iso mangan, gurung iso ngombe yo. Kan wis ngombe nek ibuke kan. Karo ibuke dimiki nek magrib tok. Yo gak iso dehidrasi arek umur 2 wulan loro kene terus. Lah kok degradasi, degradasi lho nek iku peringkat. Ya Allah Gusti. Iso dhewe. Liga 1 degradasi, Liga 2 iku. Lah opo adekku gak melu bal-balan degradasi. Dehidrasi dik tolong dik. Lah iya. Aku poso, sumpah. Aku yo poso anggenmu gak poso. Ya tapi wis meneng aku tak turu wis damai ngono urip iku. Damai piye sih aku ndelokmu gletak-gletek gak iso. Darus-darus nang kono musala. Lah awakmu lampu gak darus nang musala? Lho. Aku iki mau kate darus terus ketok awakmu turu tak elingno. Iya wis saiki aku wis angin nang darus kono. Lho. Eh sampean. Ya aku tak nok kene ndelok awakmu darus. Lho gak iso kok darus sih kok. Lho kon sing ngongkon. Jangan jangan pandang siapa yang bicara, tapi pandanglah bicaranya.